Iki bonus tunggal monggo. Milih niki nggih, strawberry mawon. Nggih. Di acara napa, Bu? Kondangan. Oh, kondangan. Oh, ketitipan. Nenek yang mikir mangane nek ana ya tak tuku mau malam san kok ada kondangan kok kayak sebab. Oh, Ora nggih. aja pesen dadi tiket tak kene. Oh, nggih, nggih. Niki sayang pekan. Nggih. Dari dilakoni Mbak S ya, boten ora ya Mbak, foto perdagangan ya. Bohongi ya. Iya. Aku itu kayak kekulangan kan ditambah untung. Oh, nggih, alhamdulillah, nggih. Mbak yang mau CT aku orang bohongi kan dia kan ora CT yang intinya bisa petunane. Oh, nggih. Jajan barang ya kemudian angkat. Iki bonus tunggal monggo. Milih niki nggih, strawberry mawon. Nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. Pekan pundi sih jenengan? Kula anu sadene teng Selang. Oh, teng Selang. Oh, jenengan arep kopeni. Oh, nggih, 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 nggih. Monggo, monggo, monggo. Matur nuwun nggih. Nggih. Oh, nggih, paling pesen lebih dari kali paling pesen, nggih. Nggih, monggo, matur nuwun. Iki bonus tunggal monggo. Milih niki nggih, strawberry mawon. Nggih. Di acara napa, Bu? Kondangan. Oh, kondangan. Oh, ketitipan. Nenek yang mikir mangane nek ana ya tak tuku mau malam san kok ada kondangan kok kayak sebab. Oh, Ora nggih. aja pesen dadi tiket tak kene. Oh, nggih, nggih. Niki sayang pekan. Nggih. Dari dilakoni Mbak S ya, boten ora ya Mbak, foto perdagangan ya. Bohongi ya. Iya. Aku itu kayak kekulangan kan ditambah untung. Oh, nggih, alhamdulillah, nggih. Mbak yang mau CT aku orang bohongi kan dia kan ora CT yang intinya bisa petunane. Oh, nggih. Jajan barang ya kemudian angkat. Iki bonus tunggal monggo. Milih niki nggih, strawberry mawon. Nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. Pekan pundi sih jenengan? Kula anu sadene teng Selang. Oh, teng Selang. Wong arep kopeni. Oh, jenengan arep kopeni. Oh, nggih, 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 nggih. Monggo, monggo, monggo. Matur nuwun nggih. Nggih. Oh, nggih, paling pesen lebih dari kali paling pesen, nggih. Nggih, monggo, matur nuwun.